sing kompleks paringi barang larang ora kompak awas ayo tapi dia kabare aku nyuwun pepadamu aku aku tanah Jawa kolekto anasane kembang tunjung biru RY Channel Gunung Kawi.
Yo Kolo Candipuro. Dino iki padano pepetening negara Candipuro. Wadya Kala Candipuro lan kawula taksih Candipuro lakon paite Candipuro merga kahananing negara Candipuro sing nyatane kembang panguripan ayu mung sabab perih jerit panising kawula dadi larang sandang lan pangan merga Candipuro pasrah sumarah marang Kakang Budha Desa muga wong tanah Jawa iso paring pepadang paite lakon Candipuro tanah Jawa. Budha Desa sapa kawula Candipuro ya Kang kembang panguripan ingkang golekna tampa Kang sore gak nore-more gak apa-apa ta bangga gading begini tak gawe rame cah negara sasingkas mrene nes cah golek pasaran cah nggih mboten Pak Kades kadar sore wis lunas Joni tukang becak rek wayang ana remo gak masalah ana ya gak masalah wayang ana remo yo serak bintani komen tarik coy ayo nyedak ratu Gustimu Sang Prabu Kuda Kesa ana dawuh
sing bakal diaturke marang kowe kabeh nayakane krasa. Iya, serius, serius.
Janowi piye kok kowe iki kondang lanang kondang kompak ngene pas iki diangkat kuwi der kabeh tabuhe diangkat der nah diangkat bareng jane apa kedange dhewe api kedange dhewe api yo kesel takku yo bareng maksudnya iki tabuhe diangkat terus ditabuhi bareng lho diangkat tabuhi bareng oke paham oke yo aku mangan apa? Bisik. Kuwi, kaya kuwi. Oke, Le. Ya. Nganti ra kaya kuwi tak tugel ndasmu kabeh sesuk ndas ora yo kaya bayu kuwi anak arep iki sampeyan pancen ngeten. Yakshakara rupa yogane kompak dawane bagus sindene mangan cilok karo etungan bumbon jangan hatiku kesok aku ngerti ceritane sing syadi aja gelo aja tuwa di rada randang kening Bayu mudhun saka pertapan Tunggul Jati Kyai
Bayu Mursi Tunggul sing mapan ana ing pertapan Tunggul Jati banget iso ngrasake jerit tangismu mergo kahanane negara sing nyatane kembang panguripan mapan ana ing Taman Sari kembang tunjung biru dina iki layu jagat nyekseni dunya ngerteni di kembang tunjung biru kuwi pusaka lan panguripaning wong sak negara Candipura kuwi prasasa pralambang yayi gedhekno rasa panelang sampun jaluk ngapura marang sing gawe jagat kok menawa bakal ana sulak-sulak satemah babar pemadang kowe aja sedih kowe aja ngrintih ya di Kakang bro sindulan adikku ditata rasane sing saleh ya di kowe banget tak tresnani ya di gonjeng langit kelap-kelap katon lur kencanging alis sang mawe kantrung sabarang katulu kermoyak ayo kakang bu luwih becik diwun jabut nyawaning ingkang rayi kudo kisah kakang bu kula sampun boten tiyang nyawang penandanging kawula dasih negari Candipura esuk sore mati sore loro esuk temekaning pralaya larange sandang kelawan pangan jalari negari Candipura nampi pagebluk awit dayanipun senjata panguripanipun negari Candipura wasta kembang tunjung biru peparingipun Jawata mulai kembang tunjung biru menika lestari rahayu mekar saya manghambar pratandha kula sak kawula negari Candipura hayem tentrem mboten kirang samubarang ning nyatane kakang mbuh sampun tricandra rikalenggan mriku kembang tunjung biru alung tanpa daya kekes negari saha kawula Candipura kabagebluk lina wengi larang sandang larang pangan kawula jenit hanangis anjelih ngrintih prasasat negari Candipura nampi pepetengipun jagat negari Candipura kaya disiku karo dewa kakang mbok tangan ngrasa ngono pandang iki Kuti kudu esok Pandita karya wangsit
Jara sabda kang leluwi susuwe angin ngendi gone lan kali kangkung ojo masuk melang yudi dino iki mbak yumu aku sinduragen wis antuk pepadang saka dewa kembang panguripan sinebut kembang tunjung biru bisa bali pulih megar seger kaya winyune dadi pralambang seger lan ayem tentreme bumi lan negara Candipura sakawulane yen siadi iso golek bocah sing iso ngreksa lan jaga nyirami ngreksa kayuwanane kembang tunjung biru bocah satriya kuwi mau pepetinganing jagat yen aku karo siadi iso golek satriya sing teteke mariring sungsang pengawakku aya teja manter nyodo lanang cahyane ya kuwi sing bakal bisa ngreksa kembang tunjung biru dadi sarana megar uga megaring negara lan sakawulane Candipura yayi kakangku Trisang kapirangu Rinangga lagi nempet kapido sangretaning bawono Yogi tukang nesing pias Yogi tukang malang ati Yogi tukang wudu kering menawi mekaten kakang mbok ampun kedangun sedaya pawisik para Jawata kula wangsulaken dumateng kakang mbok Resi Sinduragen panjenengan mlumpat wonten ing bumi tanah Jawa karsa Hangupadi satra ingkang dedeke warining sungsang pengawak gaya teja manter nyodo lanang cahyani Dewa Denta ya adiku Gudha Denta wonten Jawa timbalan kakang mbok Gudhoke Resi Sinduragen memang Koko Prabu Gudhakesa derek majengkaring Mbak Yu Resi Sinduragen budal mlumpat ana ing tanah Jawa aja pati-pati bali yen durung pinanggih satriya sing dedeke wariring sungsang pengawak gaya teja manter nyodo lanang cahyani kinarya sarana ngreksa kayuwananing kembang panguripaning negara Candipura sinebut kembang tunjung biru kang dina iki nembe wae layu kasiyen nggawa wadya bala sacukupe Yayi matur kuing panuwun kemar jurung tunga berkah pangestuning Siadi Gudhakesa bisa hanjurung lekas kunggonku mlangkah ana ing bumi tanah Jawa goleki satriya pepetinganing jagat sing iso ngreksa kayuwananing kembang tunjung biru yadi
Kakang Prabu Nyuta baik pangestu patih yaksa dewa wonten dawuh timbalan siagakna wadya mula budal dilengi yes yo mate sikro harata pare jaga budal mangkat aja yes yo jiku molo padya polo tamtama jaga magita kita budal ruwet tanah Jawa yes yo budal dilengi arung krapyak wati
Sasampo samyo ngadali Wartane wirate koto Wah nyai kungangun janiti Iya jagat, iya tiwo, iya patok Kaya antuk pepadanging jagat ana sulak-sulak kang sateman babar pepadang wah dalah iki margane baline ayem tentrem jinem permanem negara Candipura yen wis antuk bocah sing iso ngreksa kayuwanane kembang panguripaning Candipura ya kembang tunjung biru derek jengaring Mbak Yu Sindurake sing ngapane wis melangkah pulo tanah Jawa. Hei, wong sak tanah Jawa, ratu-ratu tanah Jawa. Ra iso ntutuhi bocah sing deteke warining sungsang pengawak goyote jo manter nyodolanan. Sinarya sarana Bali pulih lan mekare kembang tunjung biru lakon tak entekne wong sak tanah Jawa. Ratu tanah Jawa. Dudono endi satriya sing deteke warining sungsang pengawak goyo tejo manrenyok dolanan cahyane. Ana sing dudohi tetek takon dosamu. Rapper duli ratu ngendi? Rapper duli menungso sapa wae tanah Jawa. Kelakon tak ratakne banjir gede. Hei, wong tanah Jawa. Ya, dino iki Bali pulih kaya wiyune kembang tunjung biru mekar dadi mekari Nayaka kawula Candipura lumpat tanah Jawa. Aku nyuwun pepandangmu Satriya ratu tanah Jawa golekno angersane kembang tunjung biru.
Kinojo kali
beta aro Iwang supaya dulu ayo mau pandraning surga sisa penjati jaman orang jangan patut lingan ikan jogoro sokujolan puji syukur marang kang sukmat suci gusti kang merubing dumadi ingkang tansah paring pepayung karayun katenteman kamulyan kesarasan dumateng saindring paring ngarasa negara dulu mangkidu koko ragu sibah resmo koko ragu manduru sehingga pamandario simpang orang asyik diapa berukasan anak dulu keparang moku ngangkungakan jonggo nilingakan kamu buya lomo barulan yang kembali ringmas yang anak gunung dari Amarapo jalur gunung kadingaran aduko sarimbet rawuh ning bumi Amarapo Pokorabu Solo Taman Hayo Sanggung nomor nantian rateng lomo teling rojo Amarapo yaitunipun boten sarimbet kalian Pokorabu manduro Taman Hayo Sunang tapi dayaning raos kula kagel jawab dumateng lakasipun orang duwe kang kalenggan mriku ngurudake dawit dayane jekaring adi kula mangadya Pandhawa Janaka kang kalenggan nika nang Nendra terus nek mriku ya mugi pamuji kula lungane Janaka akarya kekesing Pradang Pandhawa mugi enggal antuk padange jagat adi kula Janaka kepareng enggal kundur nyanyi kasinggihan pokongan matur gunging panuwun pokongan mandura nyaduk dawuh wae ladalah jadi pun kok dulu kasih giat kula mboten maiben kula ora maido kula ngrasake rikalenggan mriku sepinteta jerit tangising para kadang Pandhawa awit dayanipun adi kula Janaka sing nyatanipun rikalenggan mriku Nendra Janaka lunga tanpa pepoyan mongko sing diarani Pandhawa menika jangkepe 5 ning nyatane Pandhawa rikalenggan menika catur ingkang ateges cacahe mung 4 lungane Janaka akarya kekes dayanipun para Pandhawa kados ilang otot bayune nanging yayi ilang otot bayune para Pandhawa rikalenggan menika mboten kadi Praja Hastinapura lakotan terus terang orang nganggo tedek aling-aling tedek Prateng kula ingkang raka ing Mandura rikalenggan menika yayi yektosipun kula kaduta dening Yayi Prabu Duryudana mila nggih kula Prateng negari Amarta menika sarimbit dumateng Paman Harya Suman silur nyuwun pangapunten ingkang agung keparang kula ngunjuk atur Gusti sembah sungkem kula mugi para kawula dasih negari Ngastina Gusti mugi panjenengan saha kadang Pandhawa kersa paring sulak-sulak ingkang satemah babar pepadang dumateng kawula negari Ngastina ternyatane panjenengan menika ugi wutah darah bumi Ngastina. Bumi Ngastina menika senajan ingkang Raka Duryudana ingkang lenggahi ning nyatanipun. Sapa sing ora ngerti, sapa sing ora mudeng yen Pandhawa kuwi wutah
barak Ngastina. Wonten napa Paman Harya Sangkuni? Permas kagiat manah kula panjenengan paring dawuh lelampahan negari Ngastina sakawulane. Ngaten ya Ki. Saderengipun kula ingkang Raka Mandura praktek negari Ngamarta ngertosipun pun Kakang disuwun dumateng Yayi Duryudana kepareng lenggah wonten ing bumi Ngastina langkung rumiyin. Anguning-aning kahananipun praja Ngastina sakawulane. Waduh Yayi. Negari Ngastina sakawulane dina niki antuk pacobane Gusti kang akarya jagat. Kaya-kaya negara Ngastina antuk pagebluk sing tanpa tamba. Winastan pagebluk Mayangkara. Larange sanjang karo pangan negari Ngastina. Gagale panen bumi Ngastina njalariake sesakit. Sing antane larane kawula dase negari Ngastina menika lara sing ora lumrah. Esuk lara tanpa ana sabab, sore mati. Sore lara esuk mati. Larange sanjang kalawan pangan bumi Ngastina kaya kuncatan dewaning pangan lan sanjang. Joko Sedana kaliyan Mbok Sri Sedana. Mila saking mriku Yayi. Keparang kowe ingkang Raka kinarya ambak parepadang bumi Ngastina kanthi Yayi Duryudana ngrawuhaken pun Kakang tawang tangis wonten ing pepangkon kula Yayi. Ratu Ngastina ingkang Raka Duryudana sampun boten kiyat nyawang penandhangi kawula cilik bumi Ngastina ingkang mapan wonten ing jurange kanistan. Akeh lara, akeh pepati. Pagebluk Mayangkara sayana Brawara. Nayaka praja nganti tubruk bentus. Ngupadi usada ning nyatane gagar wigar kang antuk karya. Negara Ngastina madhal saka sarining usada. Yayi Duryudana antuk wisi ing Jawata. Lah menika ya. Yayi Duryudana antuk wisi ing Jawata kang linuwe. Negari Ngastina saged waluya tumajati jati tempat nirmala bali pulih kaya winyuni. Larang sandang, larang pangan akeh sakit bisa ilang. Menawi negari Ngastina rakitang sedhela. Ora kitang mung sawetara. Paribasane mung sak sindire bawah. Kedah kacondokan pusaka ketiga jimat Ngamarta. Angka sunggal payung tunggul naga angka kalipun tumbak para lan pungkasanipun jimat Kalimasada. Mila saking menika Yayi. Yayi Duryudana paring dawuh dumateng kula ingkang Raka Mandura kepareng nyuwun ngampil. Jimat Ngamarta tetiganipun Jamus Kalimasada tumbak para lan payung tunggul naga. Badhe kula boyong wonten negari Ngastina. Dipun suwun ngampil Yayi Duryudana kinarya usada, kinarya tamba, lara, jerit, tangis, pagebluk Mayangkara wonten ing bumi Ngastina. Bisa maluya pulih kaya wingi yen Ngastina rakitang sedhela kacondokan jimat ketiga Ngamarta. Dadi kula nyuwun kanthi sanget panjenengan paring welas dumateng para kawula dasih negari Ngastina. Nyatane Ngastina menika ugi bumi mutah darahe wong Pandhawa. Ya mung wong Pandhawa sing duwe Jamus Kalimasada tumbak karo welang payung tunggul naga. Kula ngemis, kula nangis, kula jerit nyuwun senjata pitulungan. Yayi Duryudana lumantar ingkang Raka rikalenggan mrika nyadong kawelasanipun adi-adi kula Pandhawa
utaminipun paduka Yayi Prabu Puntadewa entuk ora entuk jimbang ngamarta jamus kalimosada tumbak Prawalan payung tunggalaga kula boyong wonten negaring Astina kinarya usadane pagebluk Mayangkara bumi Ngastina. Wong Indra mangu kon kandhu anak primang Renoman pokanen yen tantulsa mengko sandya utama jelek kaya tugu Sinukarta Nalindra ngamarta Prabu Puntadewa awit kenging daya pangaribawane wong agung tata Mandura Prabu Sri Baladewa ingkang kepareng ambayungi jamus kalimosada tumbak Prawalan payung tunggalaga kinarya sarana walunganipun bumi Ngastina saking pagebluk Mayangkara mongko negari Ngamarta puncatan panengah Pandhawa Hyang Harjuna ingkang rikalanggan menika nindra nglungani bumi Ngamarta dapan kinatur ingkang mapan wonten ing Pasiwangan Agung bumi Ngamarta Pendapi Agung pihak ngarep tangkeping muri minggah Stinggil Binaturata Punakawan batur negari Ngamarta saking Bejo Pejuhilan Sirwana kantong bolong Petro minggah Pendapi nyerpapah pindha saka manggi krama karya Ram kang samya mulat Nuwun mangke para nayak Kalimraja kepareng kula minggah Pendapi Gus nyuwun pangapunten Ndara kula ingkang sowangen
Assalamualaikum, Gus, kula ingkang selamat. Lho nggih. Ndara, pun kaget kula keng ruwan nggih, Den. Nggih. Ngapunten, Gus. Amit, Den, amit. Assalamualaikum. Nuwun. Gini kantong belum. Atur nuwun, Ndara. Gus, Ndara tresno ta. Sudah kula, Gus. Panjenengan. Adem bolong iki, Gus. Wah, nggih. Cepno tenan iki, Ndara bagus. Ngapunten, Ndara. Ngapunten, Ndara. Ya, ati beli mangkok. Ngumpulaken panjenengan Ndara. Bolo diwa. Iya, kathok bolo prabu. Ya mangkok. Sajake komplit negara Nganto. Iki wis ngrang kaya jangan roh lan kok dengan dorong bagus iki dhewe. Sembah semono ditunjuk ngapunten. Yo pangapunten Kang Agung do. Akarya kagiat manam buka sowan kula. Iya dadi kok apa. Benakno jih dan turun matur nuwun. Amit pasang kaliman tabib Ndara. Dinebina siku dendaning Jawata. Kula ingkang sowan Gus. Kirang suba sita kelanggen kula kepareng munggah singgil Binatarata negari Ngamarta. Tindak tanduk kula. Kula nyuwun pangapunten Gus. Kantong kula wetuk ora dadi boyo kang apa. Petro gandeng wis asat kang dadi riwimu. Toto ambekamu kantong bolong mara gage matur. Pratamoning praja Ngamarta kene kautus dening Lurah Badranaya Semar. Apa sakarepmu kantong bolong? Awit apa pangrasaku? Janur gunung kadingaren kuwi prapta dewi tanpa ruweng ana ing praja Ngamarta kene Witru.
Nggih. Nggih, Den. Kula ndredeg kula tratapan kula tak nata ati kula. Awit napa Ndara? Niki kula waspaosaken kula ngertos komplit sedaya prayagung Ndara Kresna Ndara Baladewa marang para patih Harya Suman ugi kepareng rawuh wonten ing bumi Ngamarta. Jan kaget saestu kula. Iya, Mitra. Padha slamet samratamu. Ha nggih, lho. Ate. Mboten wonten beda setunggal menapa sowan kula. Ngaten Ndara. Kula nyuwun pangapunten saderenge nggih Gus. Mbok menawi niki mangke anggen kula ngatur wonten kirang duna dungkap kula tata basa kula kali panjenengan ternyatane kula niku urung ngaosi Petruk niku wong desa wong cilik wong kraangklik kali basane kula niku saking desa wong cilik linggo kula namung dingklik ngombe kula banyu belik kula matur apa anane tur kula niku kalih basa ora pate iso. Mara gage matur Kang Prasaja Petruk ora dadi boyo kang apa. Nggih, Ndara nggih. Ngaten, Den. Blas kotang terus terang ora nganggo tedeng aling-aling tedeng. Nah niki basane wong desa wong gunung kaya kula. Prasaja kanthi kasunyatan sowan kula wonten ing bumi Ngamarta yentosipun kautus dening bapakne Semir. Semar Dik. Oh, ngantek grogi kok. Bapak Semar paring dawuh kali kula. Truk, Bapak. Kowe tautus ning Ngamarta. Sowana Ndara Pandhawa. Lah ora bapak karo aku budalana. Ora, aku tak ning omah. Bapak dawuh kali kula. Kula sak kanjingkak, kula kaget. Ngono kaya diomongne kagete biantemen. Ngono gorokane ora le abu. Ngono bengak-bengak. Ha nggih. Kula kaget. Kaget kula napa, Den? Bapak dawuh ngeten. Kowe ning Ngamarta matur Ndaramu Pandhawa. Suwuneng tulung Ndaramu Pandhawa bareng sak lakumu gelem ora gelem kudu ning Klampis Ireng. Nyuwun tulung supaya ngasta senjata telu Ngamarta pepetingane jagat. Siji Jamus Kalimasada tumbak para welang payung tunggul naga. Ning sing ngasta kudu Ndaramu Pandhawa kabeh. Lah, kula takon, lho, lah nggawa apa kok nggawa wujude pusaka Ndara Pandhawa? Kowe ora perlu ngerti ning kowe kudu matur nek dina iki bapak arep bangun kayangan, bapak njaluk pambiyantune Ndara Pandhawa, ora njaluk Prabeya, ora njaluk ragat nggon arep dandan-dandan bangun Klampis Ireng. Ning aku mung buta Jamus Kalimasada tumbak para welang payung tunggul naga bareng sak lakune Ndaramu Pandhawa karo kowe mulih ning Klampis Ireng. Wis ngono wae kowe budala. Lah niki dan. Bapak niku dingge mangan sesuk karo karuan nenek. Kula nggih kuwun wis tuwek kakian pola. Turah. Lu wong bangun awake dhewe angel. Bangun buritan jeding sing doah-doah niku ora godak lek. Jongko ae lho. Lah wong sapite ngablek nganti pirang-pirang sasi ra iso dadan. Kulo arep bangun kayangan iki. Dawuh Bapak Klampis Ireng badhe dipun bangunaken kayangan ning mboten nyuwun sumbangan wedi koral kayu botol semen gamping mboten Ndara. Ning Bapak nyuwun kanthi tulus lahir batinipun Ndara Pandhawa kersa tindak Klampis Ireng namung nyuwun pambiyantunipun Ndara Pandhawa kersa ngasta Jamus Kalimasada pusaka Ngamarta. Angka kalih tumbak para welang, angka tiganipun payung tunggul naga.
Bapak mboten duwe duit, bapak ora duwe napa-napa ning kula gumun. Bapak niku lho pripun ngoten. Ki krampis sire arep didadekne kayangan dibangun kayangan. Kula ora mudeng. Apa krampis sire niki arep disaingi kali kayangan. Terus kayangan disaingi krampis sire. Kula ora ngerti ning bapak mboten nyuwun sumbangan duit bondo donya mboten. Mila mang pinangkali karepe bapak ngen. Bapak niku lek labuh kali Ndara Pandhawa niku pun ora karuan. Mboten namun kalian panjenengan Ndara Pandhawa. Wiwit bapak sampeyan Ndara Pandu. Eyang sampeyan buyut canggah jagoan udek-udek niku kabeh sing ngomong bapak kalih kula. Bapak mboten nate duwe pamrih napa-napa kalih panjenengan dan bapak kula pun tuwek. Ora iso mikir dhewe. Nek kula gumun bapak bangun kayangan kok butuhne pusaka Ngamarta. Apa arep diapakne kula ora ngerti, Ndara. Mangampili nggih, Gus. Narakati sang Baladewa Kalangku Rasaniro Redak Halong Dinawi Mongko pisahu yuanipun mila tansah Panyawarata Pangapunten Kyai, pangapunten. Pangapunten nek maju napa-napa rasa digriming ditindingi ae. Wah iki mlaku ngenten iki malah bludruk. Nyanduk riwut. Petruk, nun kula. Pangapunten kula sing wangsulan Petruk mboten sampun jenengan. Dipun agem sak prayoginipun Koko Prabu nggih. Truk, nun Ndara Baladewa, ngapunten Kyai, kula ora dikagel raos kula. Nggih. Kula mboten kagel kali panjenengan ning kok ngaya-wara men Petruk dutus bapake arep bangun kayangan Si Semar. Ora butuh ragat apa-apa ning kok butuh wujude jimat tetelu Ngamarta. Kula sing paling wangsulan panjenengan namung kula suwun kendhelake mawon. Inggih, Koko Prabu dipun agem sak prayoginipun. Petruk, Petruk. Nggih, nggih. Ngece, kowe ngece. Petruk, nun. Petruk, nun. Petruk, nun. Ngecek Baladewa mboten. Bener bapak arep bangun kayangan. Nggih. Bapakmu kaya iso ngoleh gitoke ora? Pripun? Bapakmu Semar kaya iso ngoleh gitoke ora? Mboten ngesono, kula dhewe ra iso ngoleh gitok kula dhewe. Ora mungkin wong kok ngoleh gitoke ya ndak bisa dong ah. Bapakmu arep bangun kayangan nyuwun ngampil jimat tetelu Ngamarta. Truk, lho. Tekane Ngamarta dhisik aku, kowe ngerti ya, Truk? Nggih. Jimat Ngamarta tetelu bakal kabaya ana negara Ngastina. Kanggo waluyane negara Ngastina sing nyatane kena kageblek Mayangkara. Lah hubungane kali kula napa? Hubungane masalahe bapakmu barung sinang karo lekasing Nyai Duryudana sing nyatane negara Ngastina kena pagebluk Mayangkara iso waras iso mari waluya tenan jati tenan nirmala nek damus kali masa tumbak para Walangpayu tunggul naga mapan ana negara Ngastina. Dina iki Ngamarta tak suwuni tulung Nyai Prabu Puntadewa maringake ngampilake jimat tetelune sing nyilih dhisik aku kowe baliya. Hah? Kowe mulya kandha karo bapakmu Semar.
Baliya kowe kandha karo bapakmu Semar. Yen wis rampung jimat telu tak gawa ning Astina, mengko aku pribadi sing arepe ngeterke ning Klambi Sireng. Bapak marem bangun omah, arep bangun jeding, arep bangun buritan, dopo apa piye? Aku mengko sing ngeragati. Anakku sing arep nggawa jamus Kalimasa dok Mbak Rolang payung tunggul naga oleh Klambi Sireng ning sabubare tak gawa ning Astina. Loh, mboten buta sampean lho sing gawa. Sampeyan ndak jelas sih. Bapak niku mbutune sing asta ndara kula Pandhawa teng Klambi Sireng pusaka telu niku ora kena digawa sapa-sapa. Piye ta ki? Mula kang saka kuwi Pandhawa tak kantine ning Klambi Sireng ning yen wis baline jimat telu saka Ngastina. Ngerti ora kowe? Paham? Mulih kowe Baliya kandha bapak kowe. Kagatri sang kapirangu Rinanggo kinempet kabeh dosa ngrepnane awono. Yo tukang malangati yo tukang neseng tias yo tukang gotu kering. Dan kula ngerti karep sampeyan. Kula ngerti sampeyan gelo kalih kula nek kula bareng sinang lekase panjenengan ugi badhe ngampil jimat ketiga Ngamarta. Ning ngeten lho, Den. Wong nyilih niku sesa-sesa sing duwe ora kok disik-disikan kaya sing panjenengan aturaken. Ora kaya wong antri karcis, antri sembako. Nyaden panjenengan ingkang nembung luwih dhisik. Petruk dikokon bapak kula keri ning manuk sing kagungan. Ingkang kagungan Ndara kula Pandhawa, Ndara Kuntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka nang kula Rasedewa lan Brayat Agung Ngamarta. Nek pancen kersane Ndara Kuntadewa diparingi sampeyan pun marem, kula ya ora oleh gelo. Lek diparingi kula ya ora marem banget-banget sampeyan ya aja gelo. Jawa nembung nyilih padha-padha nyilihi disik-disikan. Kaya ape antri ndelok film. Dan nyuwun ngapunten kula namung dikokon bapak. Kula balik kudu nggawa jimat tetiganipun Ngamarta, Den. Potong takdir keletak. Supaya sini pidot sopan ngawi ngowik-ngowik. Umat jok wadon ngatrine wakota nguncar ngandir yang segede. Petruk ngadeko. Boten kula tak dodok mriki mawon. Kupingmu ora budhek, mripatmu ora picak. Upama mripatmu picak, kupingmu ora budhek. Kowe wong apa du? Wong. Yen kowe menungso kudune kowe ngerti dicaguna. Kowe Baliya nek wis rampung negara Astina, larane para kawula Bali. Mulih kaya wingi-wingi jimat tetelune nek gawane karo wong Pandhawa ning Klambi Sireng. Ae. Mulih. Kowe dicak. Kandha padha menungsane ngerti apa ora? Mulih. Dan sampean wong gede, sampean ratu ning duwe aturan. Sampean buka-buka kali kula salah kula terlalu sampean. Mbon ngoten sampean duwe ngomong cilik. Sampean ngunek-unane kula ning omahe dhewe. Sampean tuh mriki daya, kula ya daya. Apa nek daya padha daya nundung lho. Nilai di sini ya mboten enten gumantung sing duwe. Kula niki lek nganti diketahi ben ati kula tratapan kula dunange. Kulih Pak. Kulih apa ora? Ora. Sakit kira.
Sing iso buka-buka sampeyan kok. Peto sing iso buka. Oh dipatah lepet lagi wajib ini iso buka. Buka. Apa mau bolong tiba iso buka? Napa sasi iso buka? Peto iso buka. Ya tak wek-wek ngaiku. Ya. Sampeyan cilik sing ngomong kula. Ya, apa sampeyan sing ngomong kula? Bener-bener lha karo kula sing mung kere ngene. Padha menungsane buka-buka arep dhewe. Karo dene. Basa apa karo dene? Sampeyan iku Ratu Mandura. Niki Tengah Marta. Petro Jaya Prabu Baladewa ning Ngamarta ya Jaya. Dadi angke. Wong ati getahe. Sing iso buka nama sampean, Sampean Jaya Tengah Marta, Petro ya Jaya. Apa nek Jaya padha Jaya bengoki, Padha modone rene yo arepe golek umpa ya. Sampeyan pripun, Paringan. Lek kula teng Mandura sampeyan bengoki Petro balik kula balik. Nek niki Tengah Marta. Sampeyan bengono Petro sampeyan jepak lambe sampeyan. Paribasane bengok sampeyan kaya betek sewu. Ning lek Tengah Marta Petro ora gugu. Ning seklimah ature Ndara Punta Dewa kanthi alus terus kowe mulia. Petro langsung nyak balik. Sabak bengok sampe pedhot gurung sampean. Kula kang mulih bajingan kowe. Saya gedhe, saya banter. Angin ingkang tumempah wonten Praja Ngamarta Yai. Kasinggihan Koko Prabu. Durung sedherek paripurna nggih kula menggalih. Nindranipun Nadi kula Janaka ana jujul nusuli bapak nglayoni. Koko Prabu Mandura sarimbit kayan Mamang Harya Sangguni keparang nyuwun ngambil jimat Ngamarta nyatanipun barung sinang agar ya gumung kawuwa Kakang Semar Badraya badhe mbangun kayewangan lajeng kayewangan ingkang pundi saha klampis ireng menawa badhe dipun bangun kayewangan katitik kula sakadang para Pandhawa kinen hangestreni selalu mamat prakteng klampis ireng kanthi angasta jimat jamus kalingasa tumbak para lawan payung tunggal naga
Kaki lampahan Pandhawa mriko saya sundul ing awiyat ndayani jayaning para Pandhawa. Kula pitados lakasipun kula Badranaya Semar menika ngatanipun namung kagem para Pandhawa. Lajeng nendranipun Janaka sampun tricandra rikalanggan niku mboten kundur. Kula mangke badhe ngupadulungane Janaka. Menawi Kapten Purbawasesa kula paringaken njenengan Koko Prabu. Kula namung pasrah sumarah dumateng Paduka Koko Prabu amrih negari Ngamarta tetep hayem. Jimat ketiga Ngamarta badhe dipun paringaken sinten langkung rumiyin kula pasrahaken Paduka Koko Prabu. Waton bumi Ngamarta sampun wonten daredah Dara. Bara kakak kuwi. Putar Wedha Marasiba Siadi Jeksa lan cagak tuwaking Pandhawa. Aja nganti Petra kae dipawa dening Koko Prabu Mandura sarugi nulu. Koko Prabu Mandura kok mungsuh tega mentala karo Petra. Iya, aku nyuwun pamit nang kula sadewa bubarna Kang Wedha Marasiba. Ndak kira wis ora ana dawuh maneh. Purbawasesa tak pasrahke marang Koko Prabu Indrawati ya Yayi. Saged biar katan kawau ariwos nyokari purna dawuhnya Sang Bumi Nata lenggih Sang Prabu Puntadewa arsa kondur hane datuk jelek saking palenggahan pinayam bayam sandaning bedhaya sing manggung ketanggung Jaka Paloro sang nyampil upacarane keprabon tanggap para ngayangane raja ngunggangaken gong beri